Menyang alas mepeni gaplek karo gawe pacitan tahu telur bolo. Iki bahane iki sego tahu putih ngono kae, gek arep tak irisi kotak-kotak, engko arep digawe pacitan wedang nek pas do ngaso. Lah iki bahane iki tahu putih iki nek wis bar diirisi wis rampung, lanjut direndam nganggo banyu dicampuri masako. Ngene iki bolo ya, masakone iki sak cukupe, sing penting ora kasinen. Lah mari ngono karo nunggu kae mau direndam, aku ki nyapu resik-resik ngubuk kuwi bolo. Soale musim kemarau ngene iki apa kerasaan ngono do nyemplung enek jero gubuk. Ki mau cuacane ya cerah pol, langite pading. Lah mari ngono aku rampung nyapu langsung ngirisi godhong bawang iki bolo, engko arep tak nggo topping dhuwurane. Lah aku lagi kelingan nek lali ora nggawa telur bolo, dadi nek ngalas ki untunge enek pitike ngendhog, dadi telur iki ora kalan nggawa saka omah. Ning ngalas wae ana iki ana telu. Gek sing siji arep tak juko, aku ngengehke loro mbokne sesuk kepengin goreng telur ning alas. Lah telur kae mau arep tak bumboni yo nganggo penyedap ngene iki wae bolo, karo ditambahi merica bubuk. Gek telure diaduk-aduk ngono kae, engko arep tak nggo goreng tahune, tak campur maksude, tak campur karo tahune. Lah iki bahane kabeh wis dadi, aku arep deden geni dhisik bolo. Iki ning pawonku sing estetik iki deden genine nganggo urup-urup rencek ngono kuwi, gek lagi disulet nganggo korek. Nah ngene iki kayune kan garing to, ora teles, ora kudanen, dadi deden geni iki gampang, nek wis panas langsung murup. Lah aku iki gorenge nganggo cetakan apem ngono kae bolo, dadi men engko iki bentuke bunder-bunder ngono. Soale ning ngalas ki wajane kur cilik. Lah iki pertama tahune dhisik sing tak goreng men nganti manteng. Aja lali leng goreng ki nunggu men minyake panase. Lah nek tahune wis mateng kok lanjut dijeguri telure bolo, dadi nunggu tahune mateng sik lagi disusul telure, bar kuwi lagi disusul nganggo godhong bawang men ketok ijo-ijo seger ngono kae lho bolo. Aja lali karo dibolak-balik bolo, nek wis kecoklatan ngono kae engko ndak gosong. Iki mau asline kurang akeh tahune ke mau bolo, dadi dadine iki kur cilik-cilik ngono kuwi mau, tapi malah enak nek kanggoku gek iso rodok keras ngono kae, gek mangane karo disekit. Iki yo enak dinggo lawuh mam bolo, dadine iki kaya bakwan ngono kae lho, tapi iki nganggo endhog karo tahu, dadine yo enak nek digawe lawuh. Nek menurutmu piye bolo, nek nang alas ki enak madang apa ora? Nek aku dhewe iki mangan opo-opo kok enak ning alas ki, apa meneh nek lawuhe iki godhongan gek karo nyambel ngono wis jos-jis tenan bolo. Nek cilikanku mbiyen gek ning alas ngene iki mangane sego diwul gek karo ngoseng dung kamplong ngono kuwi simbok pijen kaya enak banget. Gek ditukokno kerupuk pasar ngono kae, remangsaku jen ijo enak mangan. Gek biyen ki gaweanku nginep nek ngalas ngene iki bolo, pas aku cilik ngono ki nek jaman biyen ditinggal nyuluh walang. Dadi simbok karo bapak ki nek bengi to do nyuluh walang, gek aku turu ning gubuk karo dhisik almarhum simbahku. Dadi aku ki ditinggal ning gubuk petengan, ora ana lampu, kur nganggo jaman biyen ki oncor bolo, senter ki urung enek. Nek saiki ngejoblas ra ana walang bolo, daerah kene iki walang iki kaya punah ngono kae lho. Apa mergo pertanian ngono ki kokean pupuk ngono kuwi ya, kaya pupuk sing tukon-tukon ngono ki lho bolo. Dadi walange iku ora gelem maring mambu
pupuk kuwi apa piye. Nek dhisik kan kur pupuk kandang, nek saiki kokean bahan kimia ngono kuwi barang lho. Nek biyen pas musim ngarit pari ngono kae jan akeh tenan walange, nek walang kayu, walang gambuh ngono kuwi, tapi nek wingi kae kok ora ono blas walange. Kembali lagi neng masakane mau, bolo iki ujug-ujug wis rampung aku nggorengi, iki wis dadi sepiring ini iki. Laku lanjut arep nggodhog wedang, engko arep digawe apa kuwi ndekok teh. Soale iki wis wayahe arep apa ngaso bolo dadi bedhug ngono kae, gek gawe wedang gek karo arep mam bareng-bareng. Karo nunggu wedange ke mau umeb bolo ki aku ki arep golek lombok digawe sigitan gorengane ke mau. Lah aku ki ngameke ya kurna nganding gubuk ngene iki lombok ijo riwit ngene iki sik paling enak cocok digawe sigitan gorengan. Rasa oke-oke sekirane cukup gek iki arep tak gawa ning gubuk mau bolo. Lah ngene iki penampakane, aja didelok saka wujude, iki sing penting rasane. Aku tak ngicipi siji sik bolo karo tak sigit iki nganggo lombok ke mau njajal pedes apa ora. Ternyata ki yo pedes banget lomboke. Mungkin ngono wae video sore iki bolo.